Kula gadah keluhan niki sakit lho, Pak. Nggih. Tanpa bengkak niki sakit. Abu. Niki lho, Pak. Nggih. Gringgingen. Gringgingen alih kula darahe rak diinggil. Niki penyebabe kendisipun nggih, yang tolong. Nggih. Kita melakukan jus kagem diabetes, kacang panjang seledri, blimbing, timun, kalepare. Okay. Lajeng toyo sing jenengan unjuk ngeten siapaken toyo 1.5 liter, okay. Jenengan lebet itu mriku 3 batang kayu manis, 6 lembar daun salam. Niki sing diunjuk kagem sedinten. Makke wonten catetanipun sing dipun gantos bendinten daun salami, kayu manis saged ngantos kali minggu. Nyuwun tulung manis dipun hindari, sekul dipun kurangi. Kagem sukune kersane ndang boleh rebusaken mengkudu pace nggih. Nggih. Pace asem sarem dipun tambah rendem sukunipun. Menawi produk tu kita lem, menawi kersa ngunjuk empro. Dosisnya 3 tetes kaping 3. Nggih. Niki tos pundi? Toyonipun sak sendok ngoten kemawon. Emprone mundhut mriku. Wonten ngajeng wonten nggih. Napa malih? Kolesterol pinten? Lebih 300 berarti nggih. 230 230 nggih berarti mboten ana apa ngunjuk niki sampun sakit niki lho. Napa malih? Sampun, Pak. Wis mugi-mugi jodho saestu damelaken pun nggih. Amin, amin nggih, Pak. Nggih. Amin. Nggih. Wah, sami-sami, Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Paniem Rangkul Jati Harjo. Kula tiga dah keluhan, boyok niku mandep menawi kangge melampah niku awarat ngoten niki. Awarat terus ngen keluhan ngen sirah, mumet-mumet ngoten sakit, mumet-mumet. Menawi niku pas sholat niku kadang-kadang munyer ngoten lho. Paham. Nampun. Ibu mangke ngeten, tamelaken jusnya kacang panjang seledri blimbing timun. Okay. Buah sing paling sae semangka melon nggih. Okay. Ngunjuk toya pethak sing kathah. Nggih. Okay. Lajeng nyuwun tulung purutaken ajiku. Nggih. Okay. Disemprotaken ten mulut, tengah ngandhapipun lidah saben dalu. Kersanipun sirahe mboten pusing malih. Okay. Sing paling penting ngunjuk toya pedak sing kata. Terus niko kolesterol niko menapa ingkang dipun kirangi? Menawi kolesterol sing dipun kirangi asin, gurih, gorengan. Kalih tepung. Niku sing dipun kirangi. Tepung napa mawon? Tepung terigu. Nek tepung beras mboten napa-napa. Nggih. Napa malih? Nggih. Namung menika mawon. Nggih, mugi-mugi jodho nggih. Insyaallah. Mangke wonten catetanipun teng ajeng. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nomor 70 sampai 90 monggo. Sik nomere. Monggo nomor 70 sampai 90. Mas, nomor 40 itu tadi. Monggo, situ Mas. Bapak Ibu yang masih di belakang, monggo Mbah, langsung antri di belakangnya, monggo. Sale yang terakhir ini. Monggo Bu, yang konsultasi langsung pindah terakhir, ya. Pindah belakangnya, biar tidak usah manggil lagi. Ini waktunya terbatas sampai jam 4 mungkin. Makanya kedah dipersingkat pertanyaannya. Sama. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama Sularno, alamat Manggis, Kelurahan Lalung, Kecamatan Karanganyar, Kabupaten Karanganyar. Keluhan saraf utawi epilepsi sampun 18 tahun. Sinten dalem jenengan? Nggih. Lajeng
dengkul ke bawah, menika dingin, gringgingen, telapak kaki merasa tebal. Kula sampun mimik produkipun Pak Bayu NP56 Enpro 3 Ejiko 3 langcing mensi kalih megatan Pak Bayu atur kula. Punten waktu ngunjuk niki wonten perubahan apa dereng? Kathah. Sampun kathah. Nggih. Kambuhipun untuk kejangipun tasik sering napa mboten? Menawi kejangipun mboten ananging kula dereng wonten nyapih obat kimia saking dokter Pak. Nggih. Saking ngeten. Niki kan wonten pucete. Nggih. Menawi obatnya tetap dikonsumsi mboten napa-napa, tapi berangsur-angsur dipun tahan. Oh, ngaten. Nggih. Sak menika ingkang dikonsumsi napa berarti kantunan. Niki anu Pak Bayu. Ajiko semprot lajeng kalih mensi. Wedal menika tasih. Nggih. Baik. Sampun leres, menawi ajiko dilajengaken. Nggih. Mensi dipun nunjuk wanci dalu kalih cahe nggih. Oh nggih. Terus niki wonten pucete, Pak. Pucete niki njenengan dari rati kathah nggih. Oh nggih. Niki dari sing rati kirang kathah gedhik. Nggih. Napa malih? Menawi dengkul dingin lajeng telapak kaki tebal niku pripun, Pak? Dengkul dingin telapak kaki tebal niku pengaruhipun dukimat dengkulipun. Tatos nyun tolong waktu ngunjuk mensi kali cai jangan tambahi susu. Oh ngate. Jadi. Oh ngate. Napa malih? Kula kinten cekap Pak Bayu. Mangke menawi kirang mirengaken wonten radio. Mangkaten matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumut ngenalaken nami kula tekad saking dusun atasnya, Manggal, atasnya, Jati Sawit, Jati Oso. Atasnya tulisannya. Nggih, monggo Pak. Kuluan kula Pak, kula niki nek tilemoten sering gringgingen. Kali gen leher niku kaku. Kali gen mriki cingklokan ngoten niku nek bibar jongkok ngoten niku nek ngadeg ngoten sakit. Kalih lare kula niku sering sariawan, Pak. Sering sekali. Baik, nggih. Nggih, cekap semanten Bapak pun menawi ten wingking ngene iki sakit, iki berarti peredaran darah pun kirang lancar. Rebusaken seledri kenikir kali dahar bekatul, kadang kala ngunjuk barefit ketahipun sampun cekap. Nggih. Mangke kalih ten Mas Agung nggih dipun terapi. Nggih. Lajeng nomor kalih kagem putranipun sariawan sering-sering konsumsi semangka. Semangka. Nggih, konsumsi buah sing merah kalih putihipun. Nggih. Napa malih? Sampun, Pak. Mugi-mugi jodoh. Monggo Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nderek tepang, Pak. Nami kula Ibu Lestari saking Manggal Jati Sawit Jati Oso. Keluhan kula padaran anten benjolane keras. Dateng bundi. Anten mriki kecerati. Tengah. Nggih. Niki otot napa lebet, Bu? Nek damel anu bubuk lumah ngoten telusur-telusur keras. Mbak Beni. Pegangno. Otot apa benjolan? Nek damel tilem ngoten nggih. Damel tilem ngoten krasa. Mriki niki kadang-kadang niku telusur-telusur ngoten. Dada baik nggih. Baik Ibu, niki namung otot tetes ya. Kalehan Pak, anu lidah niku kemocor mawon rasane pahit. Kecut ta pahit? Nggih. Pahit nggih. Mangke tamelakan rebusan nggih daun sukun kunir putih temulawak gula aren. Nggih. Sing ten madari jenengan boboki, kencur kalih jahe kalih asem kalih sarem ngoten mawon. Kalih sesek Pak anu asma. Nggih. Terus lajeng asmane patesaken daun waru.
Produk nuki kula nyuntulung jenengan unjuk Empro MP5 pentelas sekali.